Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang akan nami kula Adistana Finda Hoirunaswa saking SMP Negeri Setunggal Budak Tutu rembulan Deneng Sumono Sandi Asmoro. Tutu sing sikar kena jemparing nalika bermati, dolanan pasopati tutul lintang sing adur nalika kalgunadi mati aji Lepur sakti lintang lan rembulan andulan langit mong manungso setrupom saba bisa rapal mantra tekat dek. teg papat 45 panjer wobral tracak kamer pangkat rumongso dadi lelanan jagat tun tun kartu no timpare naliko bermati dolanan pacobati mongkonang kinungkok kabar jomplang